Wingi wedok kok pentah bojo iki lho. Kadang wis kula niku kesel. Urip ngene-ngene tok kesel kok, Pak. Kesel uripku ki monoton ngene iki tok aku kesel tenan, Pak. Lah ngopo urip terus ngene iki to kok detak sambat kesel ya Maya. Kesel ngopo njalukmu piye Pak? Pengennya di pembantu nek aku sugih, aku di pembantu, Mas. Di pembantu. Pak Kanto sugih to. Heeh. Ijolan ya aku pengen dadi wong sugih. Jenenge wis bosen to. Wis bosen to. Ora cangkem. Ora kok sugih kok bosen. Tak gentenane delok Awakmu dadi Kok suke kok gentenan. Kaya sandal ae. kene iso jane. Pak niki aslinya merendah Pak. Merendah Niku piye? aslinya CEO dari Mandala Putra lho Pak. Mandal Putra iki perusahaan apa? Mungkin perusahaan Iya, perusahaan bergerak di bidang kewanitaan, Pak. Kewanitaan mesti skincare. Oh, skincare. Lah sing dari Mbak Tuti mau lho. Oh iya. Gah, koyo ngono kok hasilnya kok. Ayune kaya ngono lho. Aku nanti besok pagi kalau bisa bubarnya jangan terlalu pagi ya. Ya. Aku jam 3 mau terbang Ning ndi? ke Eropa untuk bisnis 300 triliun, Pak. Wah, Dengan bisnis. Perdana Menteri Israel, Pak. Oh, bisnis 300. Triliun. Terus bisnisnya apa? Kon ngemut rudal apa piye? Ora apa-apa mau ngemut kok. Ora rekoso. Ambil. Iya. Iki gamelane sing pelok iki larase temoto ya, Jong ya. Nek sing slendro perlu mijeti. Sing banter Pak tahan. Sing banter Pak. Sing bliru ngono apa to? Kenong apa bonang? Sing ngenong gitu. Oh, takon kenonge apa bonange kok sing ngenong iki. Sing ngenong iki sehat tur waras kok. Niku kula nganu, kula mirasa anu, Pak. Kayak piye ya? Kayak kurang sithik. Jebul suaraku dhewe. Sing bliru gorokanmu kuwi lho. Ah, iki gamelan Kiai Gadung Melati. Sing wis diiklarke karo kanca-kanca ndek kepungkur kae lah. Sing nang omah kae Kiai Sekar Madu. So awake dhewe tanggal 15 ning Bojonegoro kuwi nganggo Sekar Madu. Iki Gadung Melati dipapanke ana ing SMKI Gojian. Jenenge apik-apik nggih, Pak. Gamelane jenengan. Heeh. Jenenge kudu Jawa ngono to. Ya Jawa masa gamelan jenenge Inggris. Jenenge sapa? Jenenge Marcelina Vaginasari. Cangkeme. Lambe lecek. Ben modern ngono lho. Tak wongor lho iku Pak. Jenenge Jawa monoton ketake nggone Mbak Eka kae ya. Apa yo Madularas. Monoton. Nah ya iki ora kok jenenge pancen ya ana wisik sing kudu nganggo jeneng kuwi lho, Jong. Langsamu iki piye, Pak? Oh ngoten, Pak. Iya. Kedah nama itu membawa anu ya, Pak. Membawa berkah. Membawa manfaat. Ya. Coba lagune mau ana sing nyuwun Wijaya Kusuma. Ya, go para subscriber di Wijolaras Indonesia uga para penonton ana ning TikTok. Ya, ya. Anak-anak wedok kumbung nglumpuk meneh. Penggemar Arni, ya ana ing Mantingan Ngawi tanggal 19 November bersama Niken Salindri. Oh, 19 ana ing Mantingan. Ngawi meneh. Ya, karo Niken Salindri. Ya. Coba para kanca pun aturaken yuk. Wijaya Kusuma dados. Alah. Ayo. Apa ini? Ayo. Isendek mentem. Lirik aneh. Ayo.